Assalamualaikum. Pripun kabari bocah-bocah? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat sedanten nggih. Dina iki Pak Ari lan Motivi ngajak bocah-bocah sinau bebarengan basa Jawi kelas 2 kanggo ngadepi penilaian tengah semester 2. Pasinaon kapisan yaiku tembang dolanan. Nah, bocah-bocah, apa kang diarani tembang dolanan iku? Tembang dolanan yaiku jenis tembang gagrak anyar kang biasa ditembangke dening bocah-bocah cilik sinambi dolanan. Tembang dolanan kuwi lumrahe ditembangke ing wayah sore lan bisa dibarengi wiramaning gending. Tembang dolanan akeh cacahe. Tulodo tembang dolanan yaiku coblak-coblak suweng, jaranan, gundul pacul, swara suling, suwe ora jamu, kupu kuwi, gajah-gajah, lan sapanunggalane. Saiki coba gatekno tembang dolanan iki. Nah, iki mau tuladane tembang dolanan. Kira-kira apa ya irah-irahan tembang dolanan kuwi? Irah-irahan tembang dolanan kuwi yaiku coblak-coblak suweng. Saiki bocah-bocah sinau babakan tokoh wayang Pandhawa. Pandhawa yaiku anak lanang cacahe 5. Pandhawa iku putrane Prabu Pandhu Dewanata. Prabu Pandhu Dewanata duwe garwa 2, yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Karo Dewi Kunti duwe putra Raden Kuntadewa, Raden Werkudara, lan Raden Janaka. Karo Dewi Madrim duwe putra Nakula lan Sadewa. Saiki, ayo sinau sapa wae tokoh Pandhawa kuwi. Pembarep Pandhawa yaiku Raden Puntadewa utawa Yudhistira. Satriya ing Ngamarta. Pusaka utawa gamane yaiku Jamus Kalimasada. Anak nomor 2 asmane Raden Werkudara utawa Bima. Satriya ing Dadipati. Pusaka utawa gamane Bada Rujakpala lan Kuku Pancanaka. Ingkang nomor 3 asmane Raden Janaka utawa Arjuna. Satriya ing Madukara. Pusaka utawa gamane yaiku Panah Pasopati. Ingkang nomor 7 Raden Nakula. Satriya ing Sawojajar. Pusaka utawa gamane yaiku Tirtosari. Ingkang nomor 9 yaiku Raden Sadewa. Satriya ing Bumi Retawu. Pusakane uga Tirtosari. Saiki sinau pagaweane wong. Nomor 1 dalang. Dalang ya iku wong kang pagaweane nglakokake wayang. Nah, umpama bocah-bocah duwe cita-cita dadi dalang, kudu sinau bab pewayangan saka sakniki nggih. Nomor 2 sinden utawa swarawati. Ya iku wong kang pagaweane nembang.
Bocah-bocah sing seneng nembang uga iso sinau ben besok bisa dadi sinden. Nomor 3, niyaga. Niyaga ya iku wong kang pagaweane nabuh gamelan. Sakniki wonten gambar murid sami gotong royong ngresiki kelas. Umpama bocah-bocah dikon nyeritakake bab gambar kuwi pripun nggih? Nah, Kak Ari bakal menehi tulodo. Gambar kuwi nuduhake para murid lagi resik-resik. Anggone resik-resik kanthi cara gotong royong. Gotong royong kuwi kudu dilakoni kanthi ikhlas. Sing ditindakake yaiku nyapu, ngepel, noto meja lan kursi, uga sulak-sulak. Sakwise sinau, Kak Ari arep menehi pitakon. Coba critakno gambar wayang ing ngisor iki. Kak Ari bakal menehi tulodo mangsuli pitakon kuwi. Gambar ing dhuwur yaiku gambar wayang Pandhawa. Pandhawa kuwi putrane Prabu Pandhu Dewanata. Ibune Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Saiki bocah-bocah iso latihan dhewe ning omah kanggo mangsuli pitakon kuwi. Nah, bocah-bocah, cukup semene dhisik pas sinau dina iki. Tetap semangat sinau. Tetap jaga kewarasan awak. Ojo lali kerep wiso tangan nganggo sabun lan nganggo masker ya, Cah. Wassalamualaikum.